Lur, iki juragan sego goreng cak bujelku naman mangan pecel legendaris. Ya, Iya. Sumber waras kali gedong urip. Maru lek mangan seger waras, mulai wetenge betotong. Iya. Maru nisor urip. Urip. Heeh. Ya. Bathok ya. Kok bathok menjeglak ya? Jeglak. Oh, alah angel. Legenda. Lho kandhane legendaris. Saiki sejak tahun piro saiki? Lho, sejak tahun 1957. Iki pecele matu piyem karo Bu Sunarti. Lho, rungokno kandhani kok lho. Lho iki cak bathok. Jos. Bathok. Jos. Ngombe wedang kopi. Kopi. Oh. Ayo. Melan gocel. Lah iki lur. Iki Pak Tuyul. Iya. Iki Mbok Tuyul. Iki jenenge pecel legendaris.